kuku sing tupaku melun ngeneng kentiasa ngapake kawengku sagung jajahan oh nanging sang tangiki sang reksikane putra kang anjuk saking wiyati Nyatang ning kalanggan aglar panda muncar dinon neraka kunang Surang soroten padang ngasur lan pajaring purnaming kono Kagyatri sang kaberangu renangkul kinempet kampe tu sang retnaning bawana ya si tukang walang ati Yosi tukang ngesing tias Yosi tukang kudu kehari Patih Jindam darat melayu-melayu ana apa Kepareng matur Gusti kula Jim Suparto menika wonten pawongan ingkang manuh wani mbabati alas piyambake mboten mangertos bilih ingkang sejatosipun dipun babati menika wis manipun para jim satemah kathah para jim setan ingkang kapracondang Gusti ya jagat dewa Bathara menungsa murang tata
Anggepe apa wanuh wani ngrusak papan wismane para jim. Patih Jim Dam Darat. Wonten dawuh sinuwun. Tetapno Wadyabala ing Praja Ngamarta. Ingsun bakal nrenggulangi sapa pawongan murang tata iki. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Enjing pidal kumuruh saking jroning praja kung ingkang palakuswa prabusananira lir surya wedalira saka wing jalaniti arsa madangi jagat tok mungop maneng sapucak sapucuk ing ukir merpapa pangsu mira kena soroting surya nampak mega lan gunung
Ya.
nono panunggul padosane dosa ngungku lisasama aja di gondakku ala lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan keparat ya ana satriya bagus kang wani ngambah jroning alas iki menungso ngaku sapa jeneng wulan kekarepanmu apa wani ngambah ana ing Wonomarta kene ana swara cat katon cat ora yen ora kleru iki kaya wujude bangsa kajiman kang ana ngarepanku ora luput kang dadi ucapmu Jim Dandang Mangore sing dadi aranku bali takon sapa sing dadi aranmu cah bagus yen kowe tambuh marang aku jenengku Permadi kekasihku Permadi ana paran ladalaya cah bagus luwih becik wis sumingkira ana papan kene aku bakal ngadepi pawongan sing wani ganggu marang kratone para jip yen kowe arep ngadepi Kang Mas Bratasena langka ana bangkene Permadi keparat sugih kendel Bondowani wani kowe karo aku rangkepo 14 kaya dapuranmu Permadi ora bakal mundur sejangkah eladala keparat sugih kendel Bondowani ngrangi tatal ngrajamu mbok puluk golek pajangan kowe ora ngerti yen to Jim Dandang Mangore wis kulino bedah praja Boyong Putri yen mung dapuranmu Permadi tak kokop betul jangkemmu
mungsuhku parat. Ketek putih. Sototo jalmurang.
Loh. Jenengmu sapa iki? Jenengku Kace. Kace, Kuncara campur sari ladala keparat. Sajake untumu lara. Loh, cekel kowe ngon-ngon kowe parah. Loh. Mas, syuk, wah, syuk, wah. Oh, dia angel mencekel. Oh! Oh. Hei. Bokora. Oh. Ah. Oh. Yo. Hei. Alah. Oh. Hey, hey. Oh. Hey. Ah. Idian keparat. Menungso gede dhuwur. Sapa kowe? Ayo. Iki tanding ana Bratasena. Bratasena. Yo. Ho. Siar, ambruk. Iki calokan. Ho. Ah. Ho. Ya.
Ho. Aduh, aku kekisut. Sikut. Keparat kowe protosin. Arep mbok kapake aku. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Ho. Hi. Ho. Wah. Hei. Wah. Arep mbok kapake aku. Wah. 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 Oh, mundur. Iki sing mau. Yo, ayo. Yen kowe rong trima iki tanda kono. Lho. Hut. Ho. Hi.